radiatornya. Iya. Jaman wis. Ini jaman. Iya iya. Kenapa nyong mangan di sini ya? Lah kayong. Nat, Nat. Hei. Iya, Om. Gimana? Mana pacu? Ya, Om, diset kali. Iya, Om. Kok ada nambah-nambah kali kuatnya, men? Kayu lah, katut, temen. Iya, Om. Kan kular apa dari badan jagung tok. Oh, setok, men. Oh, yuk, mati, kaya, Om. No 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 no. Oh. Panas. Lah, ganteng. Tapi enaknya ngendi ya, Om? Enaknya tak karokan bae wis kri. Yuk. Wis, tak ganti ya. Si enaknya karokan ngendi, Om? Kai kri nang ngelor, sing pinggir kali ketiwon. Paham ya? Jong kono sih. Wong pingi jare kancane nyong ke pesen PL kono. Malah PL kuya ora bisa nembang. Si penake nang endi ya, Bre? Ki nang wadon bingung, ki jare lagi ana promo diskon fresh. Di lo ken kri. PL bisa tembak langsung di tempat to ora kaya nek bisa coba ya kowe, sampean ngerti durung beli. Wis si primen ki. Ki durung primen kri. Nyong rungu-rungu cerita nek ku. Aku penasaran ki sing ente. Aduh. Sampean ngerti ya si Duryom sing omahe nang pertelon jalan ento melasi ya kaya saiki jare kena penyakit silipis kaya kaya ora bisa apa-apa kok. Silipis? Silipis ya apa? Ku penyakit apa kapi cirit apa pimens cerita lin sing komplit sing kae si sing manuke guyu larat utune kaya ubel melasi ya saiki ora bisa kaya iki ya apa. Kue ngaran neng penyakit sipilis so, silipis. Kopet. Is tapi ngomong-ngomong kan orang info sing siapa kue? Kenai ya aku pingin nyong nilik ke, bonge ngaplang ngambil tok. Orang bisa apa? Ulang uling laran. Is temenan kri kue, iya kayak kue. Temenan masa tembelan. Kayak katanya anak burjone lah kasih makan nih, repotin tok. Iya ya, kaya medeni tuh ya medeni. Olin dosa kaya kue ya. Nyong ora sadar yakin. Iya kaya kue. Ora usah maha-maha. Suka duitnya yang kudu kena cilok anake. Bung untuk kena daftar ujungnya kok. Sampean catain nombo. Iya kre, bener tak bener enak kre. Ya islah orang sudah mana wis kre lah. Iya tuli kaya kue ya dosa. Suka duitnya ditabung. Kok kabe umah. Rumah yang buran. Ya wis kri yuk, balik bae yuk. Yang lanjutan narik maning lah. Yang truknya pan gua blusan kok. Yuk kri. Daripada dipikir pusing, mending arang lagu karo ngising. Kembang lagu-lagu medewek aransemen.